kancane ngene. Waduh, Kawis pita kawis pita pindawi lestrino bapa krata rono bumi kanjang-kanjeng, langit biru kelap-kelap manun, pedeng balawur-awur. Nanun pedeng balawur-awur. Ono satriya ganteng mengkerik mapak lakune sekabat carang Gundara Yaksa sekabate Rama Penembahan Begawan Lengkara Dewa. Sapa jenengmu satriya? Aku Raden Joko Pengalasan Reang Bagong. Sampeyan iki wong sabrang, aku wong saka negara Tawang Madya Tawang. Aku murid Rama Begawan Lengkara Dewa. Tujuane dhewekne tujuamu boyong Semar tak paten sebab Semar sing oleh wahyu wringin putih cangkeme wong edan minggato iki dina aja ngumbar swara sing kurang utama aja ngumbar swara sing kurang prayoga wong klampis ireng gak rumangsa nampa wahyu wong klampis ireng gak rumangsa wahyu mudhun wong klampis ireng adem ayem tentrem datan ana apa-apa wa Semar crita Abimanyu jogon jabane klampis ireng mengko ana wong gak gawe golek gawe gak perkara golek perkara mula carang Gundara Yaksa nek tak elingno bali iki dina yen gak gelem balik kelakon dadi sulame bumi wani karo aku tambah nono epek-epek kuwi kurang ajar Bagong Rean tanggungamu lo bacok waduh bonggo apa baru aku ngicak yarit Angka Wijaya ya Raden Joko Pengalasan apa karepe perang jenenge wong perang wis ana niat ana kajat krentek karep gelem tindak krentek kok karep yen gak gelem ora bakal tindak apa karepe Panca Bakah sadurunge perang kudu mbeksa dibebes nganti bisa piwulangane perang Kubu Tarung piwulangane Kanjeng Ramane Raden Rejuna kacang gak ninggalno lanjaran pancen bapakne jagone piwulang perang jagone Panca Bakah perang Kubu Tarung dipek kiwa metu tengen dipek tengen metu kiwa sampur sutra diwangga dicandak Angka Wijaya dikipatno mangiwa tandaning gua barang candala nyandak sampur kang tengen mertandakno
nampa peparinge dewa ya nampa pengayomaning Gusti kang akarya jagat. Angka Wijaya driji manis gegem rapet. Pas kewanene cukul kramati kendel gedhe tekate beksa kaya solai gambu saka daerah Solo Karto. Ayo taran Gundara Yaksa. Perang watek anak Arjuna Kupu Taruh. Perang Kupu Taruh. Bener. Agus. Tak payasi. Tak payasi nani. Payasi nani. Awas, Arek kurang ajar. ketas sangat. Danting. Danting. Iya. Solai bapak ngono kurang ajar. Ayo.
Aduh, sosok Sosok. Ayo. Boleh. Hey. Tanding ono Raden Abimanyu. Aduh, aduh yo. Doro Jarang Gundoro Yakso perang kali Doro Joko pengalasan. Paman perang Kupu Tarung. Oh, Kupu Tarung niku perangi Doro Arjuna. Perangi Arjuna. Lho nggih bapakne. Bapakne pinter, anake nggih pinter. Anak mboten ninggalo kekuatane, kepinterane wong tuwa nggih turun saking Pandhawa sedaya no. Kabeh perangi kaya wong Pandhawa lho nggih, dhukur-dhukure niku perangi pinter, nisore nggih perangi pinter. Lah sampean kudu awas, mboten awas. Lho nyelentung nempeling. Ladalah aku gak wedi. Aku gak mundur, tak sumbarane angka wijaya. Yo, ibu rebutan aku. Aku sekti gak meguru. Sabuku mimbang katangku dewa. Nyonggotan nyonggo imbang-imbang parang goro. Yen aku kalah karo jeneng siro tak silet daging kulitku. Ayo tanding ono anak Arjuna iki. Raden Joko pengalasan. Lho ngidoni. Niku jenenge ngece. Masa budho. Nama tersigra kumayang ono ngalas dil kembala berpa aningau ngalas di kembala berpa aningau watek wong angkara watek wong sabrang tiba sepisan di sepuro Pindho Sarantayuda diumpamakno petik gilir gumanti ngabluk torening perang sepisan kalah Pindho Sarantayuda Yuda tarung ngadeg nyet celana dikincing tebat-tebat dodol pelelit brengose gedro kaya banteng kecaton oh keplene bumi melayang gak weres jaman wah
aja salah topo mundur kok mundur kalah mboten. Munduri ngalah. Ngalao. Aja kalah ning ngalao. Raden Joko pengalasan golek papan golek panggonan driji manis gegem rapet mundur piyambakipun sing dirapal Aji Kanuragan. Apa tegese Aji Jaya Kanuragan piwulangane ingkang Rama Raden Rejuna, piwulangane solai tingkae kekuatane kaya Raden Taranggana, kaya ingkang Rama Rejuna. Kacarita gegem rapet driji manis dipun tambahi kekuatan kaya sejagat lele tandingi tak jotos pecah tak urungawani. Kempule kok kendho kencengun. Iki wulangane bapakku. Cek dijotos ora kole males. Ditembeling ora kole males. Pindho. Kok perang lenggat lenggut. Kok sia-sia. Perang apa iki? Pek telu. Aduh. Beno kaseten. Kakang Carang Gundara Yaksa nek gak kuat maju adimu Gundara Sakti hati-hati ya bagus awas
jenengmu Antarjo. Bagus. Ah. Hei. Aduh. Aduh. Bagus. Yo. Oh. Kene. Okol. Apa sih? Bohong. Hei. Maju maneh. Ya perangi Antarjo ojo kaget sumbar. Oh. Waduh. Hei. Koi. Benek. Jeki. Waduh. Gatotkaca yen nyawang dateng bolo balane wong Angkara. Eling nalika piyambakipun dicor ana jerone kawah Candradimukha kandha lakon laire Gatotkaca. Sebab dewa duwe mungsuh Prabu Kalaperjuna ngamuk wong kayangan Suralaya kabeh dewa ora semenang. Mung amung Gatotkaca kautus maju mula saderengi perang dicor ragani. Apa sing dirapal Aji Abeduwi? Abeduwi daya dayane Aji Abeduwi nyelentik tanpa sudang, miber tanpa lar. Apa dayane? Aji Abeduwi iku duwe kekuatan saka sirahe Gatotkaca meriem. Alise presmes idepe dem goreng untu tata ilate pangot janggo dikejen gulu perunggu dodo pedang klewang otot kawat galung besi epek-epek pelacul bendiring pelanangane linggis tangani gunting penitis sepatu madu kajermo sapa disaduk sepatu jur juer saka kekuatane Gatotkaca ngambat Jumantara tandangi kaya bledek dicecebles tanpa nono Aji Abeduwi iki lebur tanpa dadi.
Kaco Ambarjo maju. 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 Maju yuk. Maju yuk.